Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nikmatillah. Wala haula wala quwwata illa billahi alil adzim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita berkunjung ke matang poro pemungkin poro pilih sepuh lan sesepuh ekang hanggu mas tuki jumatang pokoknya reka utaman ekang pantes pinggi poro pangbating projo satrian negari ekang gadus pandang lan pantun ming poro kalodas ingkang tasah imur matang poro keluarga baloyo biro biyoto ekang tansah mas tuki jumatang ka utaman soporo tamu kakum semua orang putri kadang berdebut do tarumu ikang tansa satu antek terbukti dan umum soho ikang satu mantesin dan soho dan mungkin karo penyiji diri panjirani pun bobo marsono belasan karo ikang hal mengukar soho terkalangan niko keparang wakulo ingin hangat turakan udara yang gondo bapak ringu setia minangkani purwani atur uno lagu bungin wonten kalangan menika sumangga nun berdaya akan mangku pujo miwah puji syukur kunjuk wonten saudara Gusti ingkang maha kawasa nggih Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun kepareng-pareng ganjaran kawujengan menapa dene kanugrahan soal itu lukutan yang barokah serta rumah santa maha babar doyo pangaribu ingkang tumanti dumateng poro kawula sedasih kajeng salebeting pahargyan prasaja wonten kalangan menika panjenengan sedaya dilasan kula masih pinaringan kempal lan manggal kanthi pinaringan kaharjan tebih ing sampika kula selawat lan salam ing mugi tirta katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah Allahumma amin. Sinarengan rasane bahwa wonten ing ajeng kula aturaken agung samudra sing pasami inggih karana sampun kumawantun mambang raos kamangkan panjenengan sami ingkang nembe wawon lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung sedaya putri ingkang bahagia mulya dunia imat yang cukup lahir diko panjenang ipun koko marso belasan garbo lumantar kulo agama diatur ngaturaken sugeng rabu awet karuan panjenengan sami sinarengan raos panggung ingkang tanpa upami lan mugiyo panjenengan sedaya tansah ningan ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan macet rekat ing niat kanthi raos suka keparenga kula aturaken pitados sing kepi sinasa sampun terwaca cetha wonten kinta kawara nggih panjenenganipun Bapak Marsono belasan ibu arsa ana tapi darmaning asepuh saperlu mahargya suta ali wosimi nggih kawaran putra putrinipun ingkang paling asmoni Mas Ayu Nabila Anggraini ingkang kadhapaken pikantuk di Mas Bagus Muhammad Hadafi putra saking panjenenganipun Bapa Suratmo ingkang pitadhep saking kathah ngambung Bojonegoro wonene ijab kabul miturut satatane agami sampun kalampahan kala wau injang antawis tabuwon lan iki dawuhipun temanten srengenge sampun paripurna antawis tabu sedasa lan sampeyanipun tansah mangsul slamet boten wonten kalangan sedaya. Widang tuh pangajabi studio saking panjenenganipun Bapak Marsono Dresan Peru katur kunjuk dumateng para tamu kakung sumawana putri lagu-lagu dumateng para pepundhen saha para pinisepuh lan sesepuh ingkang sampun hadir kaping yuswa ingkang ateges kesampun pono ing pamawas lebet ing panembalebu ing pitutur ing mugi kersa nyuwun wonten sanes Gusti ingkang Maha Agung
Nuli kita kasih sedia berkata sehingga panjang dari ibu Bopo Marsono berasal ibu Agi Johana tepi Dharma dengan sepuh tansah mabih lulus Raharjo kantos mugi paripurnaning pawiwahan mliki kagem putra kekalih Agi Johana biyuru moten madyaning Bapak Agung ing biyo saketo bersino tin resnanan atut seharuntut dunyo ngantos tumpekaning delahan. Dan mugi-mugi engkau lebih tatukan berahan saking kersane Gusti engkau moho wikan arupa putra menopo putri engkau soleh lan soleha engkau bangun mitru dumateng tiang sepah kekale migunani tumraping agami bangsa lan negara. Pertamu kagung semono putri engkau sinebang pakromatan mboten katelompen panjenenganipun Bapa Marsono berasane ugi ngaturaken agung panuwun engkau tanpa dumateng sanak kadang tonggo tepalih pamung idro samudayanipun engkang sampun keparung paring ibur pratikel soho pratikel menggaibun dumateng durno lan prabeyo ambo bilih panjenenganipun boten saged hamangsulaken karana lahir anamung kasumanggaaken wonten sanipun Gusti ingkang maha kawoso ing kiyo kadarman panjenengan sedaya dinatoso amal lan kesaenan. Pembutuhan yang atur, saya kepanjangnya pun Bapak Marsono berasal ibu Hapa pilih Hanginya nanti karawan panjenengan sambil konten kirani bojo Wima Romo Allah buta lenggono pun Daya yang manungso ingat dengan sampurno Anamung nyuwun agung Samudro sepakso Sake pulo minoko talangi bojo Hapa pilih pun tentunya Kayu ini coro Allah buta lenggono kalau sawantah ingat boton kali saking samudaya ibu Kalapatan kulo mawan tuan satu mata berdaki samudro sepak sari Ewa sono pulau dari Asanti Rahayu Rahayu Engkang sarwi jenengmu akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.